Bapakmu padha becik. Ayo, Lek. Kowe marang ngarasa nyura-nyura kowe mrene karo kanca anglipun parami ya rasa para miyarsa budaya mugia manggih ayo ing parwa madya alhamdulillah pakmu kuwi mau nalurekke apa awake gedhe kok suarane cilik sing cilik ora men suarane apane ukuran blangkon ya cilik 30 weh kuwi sirah apa ketombe ukuran iket kok 30 ki lah karang sing gedhe ping wetenge ku ya iya kuwi nalurekke suwargine pasekan sapa ya klebu kowe tak jak neng rangkaian acara limbukan iki kowe iki rak juru taman nalurekke mergo kene kuwi awake dhewe sowan mrene kuwi ngalap berkah sepisan ngalap berkahe almarhum Ki Hadi Sugito karo panjenengane almarhum Ki Sutono Hadi Sugito. Alhamdulillah. Mau kowe ya wis sowan ning anu nyekar ziarah. Sowan arep munimu ki arep sowan, arep nyekar apa arep ziarah aja telu tok gabung. Kowe mau wis nyekar mrono. Nyang ndi? Ning pasareane Mbah Gito karo Pak Tono. Wis mau. Karo sapa? Karo Wagimin. Oh iya. Wagimin iki sapa? Kuwi sing ngedram kuwi lho. Oh. Kuwi mbiyen jenenge Wagimin kan kayak loro-loron. Terus diganti Sulis Priyanto. Ngono? Aja ngono to, Mas. Wis tak rewangi aku ngedram nganggo lipen. Kowe aja kaya ngono lho. Lah ora kuwi rombonganku kaya saka Gunung Kidul kono. Iya, klebu kowe kuwi sepisan kowe tak jak kuwi mergo nalurekke iki ning bumi Wutah Getihe Pak Tono karo Pak Hadi Sugito. Kuwi sepisan nalurekke ciri khase almarhum Pak Tono. Ping pindhone gandeng limbuk pasanganku kuwi urung didadekke ya kowe kepeksa sing makili. Lah sapa sing gawe? Ya Wagimin kuwi mau. Ning cah kaya apik kok tatane pulasane apik. Ora apik apa kon ora ngedram. Kelakuane sing
rada mengsra, rada lho. Ah ya aja kaya ngono. Ki terutama ndongake ngene ya mbokmu. Piye? Awake dhewe mau wis tak aturke. Piye? Sowan mrene iki ngalap berkah, ora ngalap apa-apa. Ngalap berkah ana ngersaning Ki Hadi Sugita karo Ki Sultan Hadi Sugita. Bener? Bener. Ping pindhone awake dhewe sowan mrene iku rasa ngarep ki apa-apa. Lah, ya niate ngalap berkahe Mbah Gita karo Pak Tono. Mergo nek mapane ning kene iki wis uga klebu ngalap bayarane Pak Kuswadi. Oh iya. Dadi niatmu kuwi ngalap berkahe Mbah Gita karo Pak Tono. Oh iya. Acarane apa iki? Heh? Acarane apa? Kowe iki omong apa? Aku dhewe ya ora dong. Wah. Acarane ya kuwi Arjang Hirnawa Supit. Apa kuwi? Arjang Hirnawa Supit kuwi engko men dijelentrehke karo kakangmu nglipar. Sapa? Lek Waluya. Wah, Dek Waluya iki bintang tamune. Wis suwi banget ta. Suwi banget ora ketemu. Lah ngopo? Wis suwi ora apa mbubuti jenggote. Kowe iki kok ya aneh-aneh karo piyai sepuh ora. Weh, aku sak kerep dolan ngidul, Dek. Adek ora. Iya. Acarane Supitan Syukuran Khitanan. Putra saking penjahipun Bapak Fajar Gegana, wayahipun saking Bapak Haji Kuswadi. Oh, ya sing duwe aku iki. Dadi aku ki wayange kono ngono lho. Kok nek nganti ceklek gapite tombok. Alamin gapit kayu kok aku. Kaya liyane ngono. Aku ya sabet nggawa saka kidul gunung dhewe. Iya. Sapa sing disupelake sapa? Panjenengane Mas Adam Belva Gegana. Oh iya, nek ngono iki urung garing. Wis. Wong le supit ki wis taun wingi lho, Pakmu. Wah. Syukurane lagi saiki. Lah ya wektune kok ya. Apa ge anggepmu dumeh mengesuk supit saiki wayangan. Teneh kepidak-pidak. Iya. Apa iki lho sing kepidak-pidak kowe kok ora mutu lho kowe iki. Kuku. Ora cetha tenan kowe iki ora. Heeh. Le supit kapan? Tahun wingi ana ing dina Rebo. Ana ing tanggal 9 sasine Juli 2020. Oh iya. Nek ning daerah nggonmu kono ki anu ya mbakmu. Apa? Bocah ki nek supit ki ora kena dinane ora kena padha karo pas pusre tigas. Iya ora kena padha. Mergane ya kuwi wis apa ya? Wis turun temurun ki tradisine budayane wis kaya ngono dadi ya golek dina ki sing prayoga. Oh, Misale mbiyen ki pusere puput dina Selasa Pahing sok nek wis kemanggang utawa wis wancine supit ki ya aja dina Selasa Pahing. Oh ngono. Prayogane ora sah supit. Loh. Teneh kaya sing nyaron ning ora mangkat. Ha iya. Ngene tak jelentrehke. Piye? Supit kuwi sepisan sunahe Njeng Nabi Ibrahim. Oh iya. Kuwi mbiyen klebu Njeng Rasul. Sing sepisan nindakake supit utawa khitan kuwi. Iya. Lah wondene khasiate menurut medis dan kedokteran supit kuwi iso meningkatkan imunitas tubuh. Sebabe mergo nuwun sewu iki ora kok deneng saru tekono karo para Pak Dokter. Bocah kuwi nek urung disupit kuwi isih ana ikute. Kuwi iso dadi sarang penyakit sing wekasan iso nggawe infeksi. Iya. Mula udakara umur ki nek wis 11 taun utawa pol-pole 12 taun kuwi kudu ndang nindakake pagas. Oh iya, utawa supit. Kowe mbiyen supitmu ning ndi, Pakmu? Aku mbiyen mung supitke lawang kok. Arep ning Bogem Randedet. Ya ora apa-apa. Matur nuwun, dongane kanggo bocah, nggo sik. Piye? Ki tak jelentrehke. Ana bocah kuwi sing
kesehatane utawa biologise kuwi beda-beda. Ana bocah sing supit kuwi merga kecilik wis nandang sakit, dadi gelem ora gelem ana infeksi ning nggon kuwi ya gelem ora gelem nggo ngilangi penyakite kudu disunat ket bayi. Ana uga sing bar disunat tekan ngomah bali wutuh meneh ki ana. Ya rombongan iki, iya sing ngendang kuwi, Wahyudi, heeh. Karang kembling ora jamak-jamak kaya. Ya ora apa-apa wong ki dhewe-dhewe. Iya. Dongane kanggo Dik Belva, muga-muga dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepuh kekalih. Iya, iki ditanggapke wayang karo mbahne kakung Pak Haji Kuswadi. Iya, iki wah luar biasa kagungan gongso karo wayang iki seperangkat alat wayang. Iki kagungane. Iya. Kagungan wayang 8 kotak Pakmu. Wis. Elak monggo cepon lawas kabeh. Iya, kebuan kabeh. Iya. Kuwi ana loro sing wayang gagrak etanan. Iya, ngono kuwi. Dadi siji kok ya. Ki mbiyen ya ringgit kagungane Ki Hadi Sugito. Iya. Wis ora usah srigis kowe iki matur apa anane kok kayak iki limbukan hiburan hura-hura. Mergo ana urgent ki bot. Oh iya. Kanca-kanca pokoke do seren. Kecuali mojo. Iya. Ki dirawuhi karo panjenengane Pak Wakil Bupati. Iya. Panjenengane Pak Haji Ambar Purwoko AMD. Oh iya. Dirawuhi uga karo panjenengane Pak Ketua DPRD Kulon Progo panjenengan Bapak Aris Syarifuddin. Sing mau wis masrahke tokoh ringgit. Dirawuhi tamu undangan iki akeh banget. Dongane, iya. Dongane kanggo Pak Haji Kuswadi, kanggo Pak Fajar Gegana, kanggo Dik Adam Belva Gegana, muga-muga sakwise nganake syukuran nyenengke warga masyarakat ing Laladan Mbojong Wetan, Desa Mbojong Kecamatan utawa Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo iki. Muga-muga sak pungkure sedekah tasukuran iki ya mbakmu. Amin. Urung. Muga-muga rezekine Pak Haji Kuswadi sak kulawarga, sak putra wayah, buya canggah waring udeg-udeg gantung siwur, guru Pak Sente debak bosok dumugi trah tumrah. Mugi-mugi tansah dipun lancaraken, dipun gangsaraken, dipun gampilke anggenipun pados pangupa jiwa, wusana berkah wiwit purwa madya lan wusana. Allahumma amin. Wah, kowe iki kok ya ora ngak. Ya iki diaturi tindak. Iya. Dik Waloya, karo Dik Suhin. Iya. Bu Suhin karo Mbah Waloya kok ya kowe iki ora. Iya. Aku rak wayange Pak Kuswadi, dadi Pak Kuswadi karo Dik Waloya ki sepuh Pak Kuswadi. Iya, aku ya wis bener ndelok, Dik. Iya. Ya diaturi. Sepote anu apa jenenge karyane Mbah Narto Sabdo wae. Oh iya ora apa-apa. Kudangan, Dik. Oh iya. Buka terserah. Buka drum ya apik. Iya. Ya. Dadi
Sugeng dalu Mbah Maloyo. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih. Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula anu, Mbah, niki rak sasine ya isih nyerempet-nyerempet sasi Sawal. Kula minangka bocah enom kula niku putune jenengan, Mbah. Menawi kathah lepat aturipun ingkang wayah pun Ya ya tak ngapura. Gus Yusuf Ansor. Sadangunipun menika kula nyuwun pangapunten laku celathu tindak tanduk kula ingkang kirang nuji praneng manah Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Waloya kula nyuwun pangapunten nggih, Mbah. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin nggih. Sing penting kuwi masalah tembung Arab rasa dirasake minal aidin wal faidin kuwi sing penting pokoke ngapura ing ngapuran. Leres. Wong tuwa tok kaya lupute ya sing gedhe pangarupamu, anu pangapuramu. Pangapuramu. Mboten napa-napa Aku kula. wakilana ya, Pak. Ya wis tak wakili. Nggih. Biasane bocah-bocah ki saben-saben lebaran ya do ning nggone dhewe. Ning ora ketok kipung iki wingi iki. Kipung, heeh. Lah. Sing rentem iki wingi ra. Sakutune Dek, Dek, ora usah repot-repot lho, Dek. ipung. Oh, ipung to. Arep njupuk apa iku iki? Arep mitrai Njupuk apa rasah? Pupur. Oh, kok arep pupuran kok apa ora. Anggep yo mitrai wong lemune kaya ngono Aku nggih. ngono kae kuwi. nggih. Padha karo nguyahe segara. Desuhin. Dalem, Nak. Kula ngaturaken sugeng riyadi mohon maaf lahir dan batin nggih. Nggih, semanten ugi kula tiyang sepuh kathah lupute ya sing gedhe pangarepuramu ya, Lek ya. Nggih, mboten napa-napa dirupak. Lho kaya ngene iki lho, Nggih. nek jawaban yang bocah iki ora kok pangarupamu. Jenenge wong tuwa ki late cok ketekuk. Ora ngono. Ngene matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten ngarsanipun nyaipun Bapak Haji Saidi ST Darasan Kula Wangsa. Menika ingin sampun dalu menika dipun sengkuyung dipun rawuh nyanipun Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua Anggota Dewan, tapi Bapak DPR, sedaya para manggalaning praja rawuh paring donga pamuji ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo iki mau MC-ne suarane ya gandem. Sinten to, Pak? Pak D Totok. Pak Ditoto. Piyayine sing pundi? Piyayine gagah gedhe dhuwur monggo nek nyuwara wis kaya Werkudara. MC-ne mulih basa ya bener. Lah nggih no. Ora nglarani ati. Kowe MC nggon aku ki nglarani atiku wis tau. Piye, Mas? Ono MC. Lah aku masrahke manten. Nggih. MC-ne muni ngene. Sampun dumugi wanjunipun sak menika srah tinampining manten kakung. Ingkang badhe pun slirani piyanaipun Bapak Waluyo. Terus Kanthi menika sasana Pandayawara katur monggo. terus manatimu ngono. Ngono kok lara ati iki ngopo? Su karo monggo niki adol. Ana kurti susu e kok lara Nek ati. su monggo no aku maju lah wonten ngarsanipun Bapak Waluyo. Oh, dasare sampeyan gampang mutungan no. Lah ngapa? Lah ya kuwi nyatane ya nesu ngono kok. Lho mergo suwengku ora tak nggowe. Lah iso lali ki piye iki mau? Lah dasare tok dol. Aku iki Lho ngerti. brana kok ki tangeke meja lho, Lek. Wong desa wae anggere. Ora sek nek nggone dhewe sapa wingi? Ipong kuwi lho. Ayo tekan-tekan kuwi iki wis kaya ketekan rampok. Maka ya tak awasi terus nek ya ora apa-apa. Nggih, matur nuwun nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga. Awit menika werdinipun acara menika tasakuran khitanan nggih nyanipun Bapak Haji Guswadi. Matur sembah nuwun menika wau kidalang sampun matur menika Rejang Hirnawa Supit. Jlentreh napa, Mbah? Ya. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan. Dadi ngiris dalan banyu. Menika alias supit. Utawa ngurangi apa Sukerto. Ngulangi Dadi nek wis Sukerto. bar disupit ki penyakit-penyakit do ilang. Ayo. Bener. Nyatane anu kok, Dik. Yoga kula niki enten ning mboten mangkat. Dheweke mboten supit niku awake kebak kutil. Lah niki yo padha karo bojo kula. Lah, Lah jare wingi anggere bar disupiti terus mari lah kene kok. Lah niku pun gawan kok ya. Aku ki bar disupit ki malah ndadekke lelara. Lah, Nek nggih, ora ngono kuwi, sing jeneng supit kuwi memang kesehatan. Nggih, bener. Dadi betul ten supit saiki karo mbiyen karo sesuk kuwi wis beda. Nggih. Zaman Bedane aku pripun? mbiyen, supit ki ora nganggo dokter, ora nganggo mantri, ora nganggo bong, nganggo bong. Ngerti bong? Bong ki tukang supit. Nggih. Isik nganggo lating, ora nganggo laser, ora nganggo gunting. Sing Dadi- nganggo lating gede banget kae. Aku dipangku bapak
dibetrengi karo hek ming semen iki slintru kae. Terus bonge lungguh nang isor, aku dipangku bapak. Aku ditakoni karo bonge kuwi mau, "Sesuk arep dadi apa, Len? Arep dadi tentara manut mawon aku." Polisi nggih saged anu dagelan mawon aku. Barang ngono kuwi terus gres wis Len. Ora lara, bapakku sing Lah kok ya ora diwes padake sik ki lho. kan dipangku bapak kleru. Sing Niku jaman riyen kok ngenak, nek Jaman jaman riyen. sakniki pun Kleru beda melih. kleru obenge bapak berarti. kleru paitane bapak. Lah kepiye? Nek kuwi kleru ngene bapak saiki pengen supet nah apa piye? Ora mbane aku disupetke to, supet saiki karo mbiyen beda. Mbiyen kuwi diiris kres. Terus ora dikapak-kapakke, ora disemprot ping dine sel pantilamid. Apa kuwi? Sal pantilamid iki apa? Apa jenenge? Obat kuning diwur-wur kene kok. Nggih. Nggih, terus diblepet nganggo perban nika sret. Nah, terus mlaku niku nganggo cengkal sepet. Ngeten iki. Le mlaku ngekeh ngene iki. Nek biyen. Nggih, nganggo bungkus teh kuwi dipotong, digarani dienggo kebut men aja kruyuk laler. Apane sing diruyuk laler? Ya kuwi mung sing cengkale kuwi. Lah pesene Simbah, aja nglangkai telek le ndak gendelen. Ngono biyen kuwi Mas. Dadi sesasi iki ngene iki. Lah sing marai ora mari-mari. Napa? Suhin. Lah pripun? Lah kok aku direpot kayak piye? Angger wis arep mari, iki niliki. Lah nek niliki terus ngapa? Lah pengaruhe gedhe. Ya ora ngono. Wong dasare kula niku kalih niki wiwit Nggih. cilik apa dijodhokke. Lah, nggih. Sadurunge supet niki kula niku wis dijodhokke ngenten lho. Oh, tak kira wis ngiliki. Ora. Nek nggon niliki pancen pun dipasrahi ora. Meh anggere meh mari suhin teko, wis mari urung. Lah ya perbane del. Dah bentuke ya, Mbah. Lah kan aja wis bedel to, wis 3 dina ora diganti angger suwi teko langsung perbane rekitik. Hin rasa niliki nek urung mari tenan aku ya ngono kok. Terus pletes. Aku kira ya dipasrahi to. Lah ning jaman semono rak bapak karo mbokmu ora ta nang omah. Ha iya. Hin kae waluya tilikono. Nggih. Lah ya awan wae aja esuk-esuk. Lah ya sawaya-waya wong selaku ya esuk kok. Mbah. Nek jane tujuane niliki iki ya gur memastikan keadaane jenengan. Kuwi ku saking jenengan sing werna-werna pikiran. Lah mboten wong-wone pasrah nggih kon niliki ngoten niku. Tegese niliki ora gur ya kon niliki kuwi mau. Aku ki ya wis meneng wae ning perban ki pedhot dhewe ora. Rasa ngono kuwi manusiawi wis jenenge wong ngono. Nggih, Sing penting sakniki tekane tuwa dadi HP. HP apa elek kok. Ning yo kuwi lucune kok bareng disupite kok sampean mereso anak-anak to. Kepiye lek arep anak-anak mentang-mentang kowe iki bojo dagelan anggur turu gur guyu wae. Sampeyan turu ya ndagel terus kok. Ora ndagel aku biyen ki brengosen kaya sapa. Iki wiyaga semene kok ora ana sing brengosen. Ipung, Pak Ipung kuwi. Wah, lha gurting klaprut. Nek nggih tenan kok nak. Bareng kula niku mboten anak-anak sakniki ngesir wong etan kali. Alah. Sir-sirane wong etan kali. Iya sing gedhe. Bodo dintekke mergo cinta, iya ta? Iya, tak Nggo ngragati wong wedok. Ning aku wis idin kowe. Kuwi tenan kok ya sing ngono lho Mbok Cange. Pripun? Aku ki ngesir wong etan kali. Wes njaluk apa tak tukokke nganti entek-entekan. Nggih. Weh, jebulane meng kalah karo bakul martabak. Lah ngapa? Lah martabak bakul martabak meng ndok siji wis istimewa. Nggih. Jarene wis kuwi wis termasuk spesial. Heeh. Lah kuwi ndok loro dianggap biasa apa ngres. Dadi karo wong etan kali. Karo bakul martabak kuwi kalah aku. Lah ngono sampean ora gede-gede kaya. Wah. Ora, tegese le obo martabak ki lho, Lek. Untung kamu kok saya kendel. Iki